Ayo dulur bangun desa supaya makmur. Mantun ini persiapan meja dua. Yo, warga Dradam Lumbang guyub rukun bangun sedang mulai bangun desa. Spesial kangge Babu Neni Babu. Semoga panjang umur sehat selalu. Delok dong Babu. Bukanan. Ya, matoy. Tepak. Supaya makmur. Yo ayo. Ya pun kawida. Yo nang. Kenging asil gunane. Ojo males. Ora. Ojo males. Mundak apa soker. Ayo sing kian dan yen pengen urip kamu. Ayo dulur bangun sendiri.
Matur sembah nuwun nggih.